Jaman biyen ana rong kerajaan ing saubenge, yaiku Kerajaan Pengging lan Kerajaan Boko. Kerajaan Pengging dipimpin dening Prabu Damarmaya sing duwe putra mahkota jenenge Bandung Bondowoso. Lan Kerajaan Boko dipimpin dening Prabu Boko. Prabu Boko kagungan putri ingkang ayu sanget, asmanipun Roro Jonggrang. Nang ndi anakku iki? Bandung Bondowoso, putraku, rinio. Nggih Gusti, wonten napa? Ndang siap-siap. Sik tas kerajaan-kerajaan ngabari yen ana warga desa disiksa karo prajurit Kerajaan Prambanan. Menapa ingkang kedhap kawula tindakaken, Gusti? Awakmu kudu nututi prajurit Pengging menyang medan perang kanggo nyerang Kerajaan Prambanan. Nggih Gusti. Loh, iku lak pasukan Kerajaan Pengging. Apa sing kate dilakoni ing wilayah Kerajaan Prambanan iki? Aku kudu njupuk terabasan lan ngandani Prabu Boko. Ayahanda, kepriye perkembangane kerajaanipun? Perkembangane wis apik. Kabeh rakyat wis luwih makmur. Prabu Boko, kula nggadhah pawarka ingkang wigati. Kabar mestimu apa? Mengkanten Gusti, kala wau badhe dhateng ing keraton, kala wau mboten sengaja semerap Bandung Bondowoso saka Pengi nembe lumampah menuju ing keraton. Apa? Bandung Bondowoso? Nggih Gusti. Heh, Prabu Boko, metuo. Wayahe Bandung Bondowoso wis teko. Wonten apa iki, ya? Ketokane kerajaan kene kate diserang. Dayang, tolong gawa Roro lan rakyat iki nang panggonan sing aman. Nggih, Gusti. Bandung Bondowoso, ono apa awakmu repot-repot rene? Aku arep ngomong karo awakmu yen awakmu bakal mati lan aku bakal nguasai kerajaanmu. Hah? Nguasai kerajaanku? Ayo lawan dhisik awakku. Hebat pisan awakmu, Prabu Boko. Aja nyeluk aku Boko. Pantes awakmu diarani wong paling licik. Ancen awakmu raja sing gak bener pisan. Beneran raja Pengging. Hahaha. Matur nuwun Prabu Boko wis muji aku. Aku sengaja ngeculke awakmu karo anakku. Apik tenan ora strategiku. Jene aku kewalahan lan ndadekno anakmu dadi pengalih perhatian. Rencanamu bener-bener licik tenan. Mati kowe Prabu Boko. Akhirnya kita menang anakku. Nggih, ayahku. Apa bener ayahku mati? Bener Putri, Baginda Raja sampun seda, kiyambaknipun dipateni bapake Bandung Bondowoso. Tenan, Nggih Putri, Prabu Damarmaya kalian Prabu Bondowoso sampun mateni Kerajaan Prambanan sing mulya iki. Doae, aku gak terima. Rupane sik ana wong ndek kene. Sapa awakmu? Niku Bandung Bondowoso Putri, iku sing mateni Baginda Raja. Awakmu pancen kejam. Kowe ayu tenan putri, kowe pantes dadi permaisuriku. Apa gelem kowe dadi permaisuriku? Tuan Putri, punapa Tuan Putri tasih sedih? Ya jelas lah Dayang, aku jengkel marang Bondowoso sing wis mateni ayahku. Napa Tuan Putri kersa teh anget menawi saged nenangake Tuan Putri? Yo, aku gelem Dayang. Nggih, kula damelaken teh rumiyin. Wahai Tuan Putri, apa kowe dhewe kan? Ing endi dayang-dayangmu? Dheweke sing gawe teh gawe aku. Roro Jonggrang, tak takoni maneh awakmu, apa gelem dadi permaisuriku? Yo apa iki? Aku wis jengkel karo pertanyaan iku. Tuan Putri, yen kula saged nyukani saran, kepriye yen Tuan Putri nyukani syarat ingkang saged boten dilakoni dheweke? Kira-kira syarat apa sing tak wenehno? Endahe Tuan Putri manut ati panjenengan mawon. Priye Putri? Apa kowe gelem dadi permaisuriku? Iya, aku gelem, tapi ana persyaratannya. Syarat? Syarat apa Tuan Putri? Awakmu kudu mbangun 1000 candi lan 2 sumur nanging kudu mari sadurunge srengenge metu. Iya, aku nerima persyaratanmu. Ya, kula nyuwun bantuan ya. Bantuan opo, Nak? Bantu nggawe 1000 candi lan 2 sumur, kula kudu nglakoni persyaratan kuwi ndamel nikahi Roro Jonggrang. Yo, ayo melok aku. Ono apa kowe nyeluk aku? Aku butuh bantuanmu, Jin. Kowe pengen aku nglakoni apa? Tulung gawekno 1000 candi lan 2 sumur lan kudu mari sadurunge srengenge metu. Yo, bakal tak lakoni. Putri penggaweanipun badhe mantun. Apa? Aku kudu nyegah ben ora iso nyelesaino. Nggih, Putri. Srengenge wis metu, wayahe aku balik. Hei Jin, iki gorong mari kabeh. Lapa awakmu balik dhisik? Kepriye? Apa permintaanku wis mari? Wahai Roro Jonggrang, apa awakmu kok licik? Gagalno rencanaku bangun 1000 candi lan 2 sumur. Tak kutuk awakmu dadi candi sing kesewune. Lan dang-dangmu iki ora bakal iso rabi sampai satuweke.